putra kakung sing soleh, putra putri sing solekah. Wekasane bisa mikul dhuwur meneng jero. Sing tampil sik dhewe iki mau tak spesialke anakku wedok sing suwe ora ketemu, genduk Niken Salindri. Sebabe apa? Merga nuwun sewu yung ora sah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan egonan. Ngopo? Aku ya lagek bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi. Ket sore mau urung petuk karo sing di omah nembe ning panggung ki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Atik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung, ora kenal tur dasare ketemu ya lagek penyerahan wayang iki mau. Pancen bener kok, Nok. Dadi awake dhewe bengi iki kuwi asline melu manajemene anak wedok Niken Salindri. Oh, ngono iya. Dadi ora sah dadak. Oh, tenan. Mongko Niken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to, Nok? Nek jenenge wis ngebeki jagat. Oh, ngono karo dalang sapa-sapa we kenal kabeh paribasane. Oh, ngono. Lah, kapenujon panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi fanatik menang anak wedok si Niken Salindri. Oh, ngono. Mbak Niken pokoke kula nanggap jenengan dalange ajeng jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh, ngono. Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono ya. Bekasane aku dibel karo ibune Niken. Oh, Mbak Wiwin, heeh. Pak, napa saged tanggal 12 Juni wayangan wonten ing Laladan Babatan Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Wis saged Mbak niki isih kosong. Oh ngono heeh. Pinten Pak? Dadi aku ki nyang-nyangan rega karo Pak ora karo Pak Suhadi lho. Oh ngono heeh. Ya karo mboke Niken kuwi. Oh ya pun to Mbak. Mriku entene pinten? Oh ya nyatane alhamdulillah Nok bengi iki iso kasembadan iso kelakon. Oh ngono awake dhewe nderekke anak wedok. Wah, mongko pemarep golek dalang sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Ngopo kok golek dalang kok wis tuwek? Oh, ngono. Ya bot-bote ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Niken Salindri iki ket cilik mbiyen ket SD wis kulino sepanggung kelawan awake dhewe. Lah iya matur sembah nuwun. Anak wedok matur sembah nuwun panjenengan Pak Suhadi. Ya heeh. So Ibu Atik Rosliani. Oh, ngono asma kinarya japa Pak Suhadi. Heeh. Ngono ya ya heeh. Nadyanto aku nembe sak klebatan pinanggih ketemu kelawan jenenge Pak Suhadi nitik saka jenenge wis terbukti nduk. Oh, Suhadi. Su ki tegese sugiye ora dienggo dhewe ning sugiye kanggo masyarakat. Terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang anom Dwi Jogangko dan Niken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing Babatan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sak keluarga. Kaya ngono ya ya heeh. Sugi tegese sugihe ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke kelawan tangga teparo, dienggo nyenengke kelawan para kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe ngunduh manten telung bengi tontonan ramandeg. Oh ngono wingi kae campur sari. Oh ngono mau bengi ya campur sari bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh ngono selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa lawan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rejeki. Oh ngono aku mau ketemu karo panitia Pak Kangko saestu Pak niki wah sing dodol niku kuwatah. Lah iki berarti panjenengane Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol ya pirang-pirang, tur racake ya kerejeken kabeh. Oh, ngono ya yang iya. Luar biasa sing dodol ya melu laris. Aku pumpung arang-arang sowan ning nggon Pangkur, daerah Pangkur no. Oh, ngono iki jane rahasia ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Ngopo? Perkara wong dodol supaya dagangan cepet entek. Kuwi asine aku duwe ilmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah rapate iso leren. Oh, ngono ana ilmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana
posone utawa tirakate diposoni 7 Senin 7 Kemis ora entuk pedhot dodol apa wae bakale cepet entek dagangane heeh nalika ngeler dagangan apa wae kuwi gedhuk lemah ping 3 maca bismillahirrahmanirrahim ping 3 wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3 wekasane maca mantra Jawa Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk sing dodol Sri Kandi sing nukoni Janaka kuwi anggere kulane 1000 lek ngedol 500-an cepet entek dagangane wah lah kuwi ngejak kere nek kuwi banyolane ngono nduk wah ngono ya perkara rezeki ki enek sing natur wis enek sing nata heeh ora beda penjane Pak Suhadi dulu juga pernah penjenengan iki rekoso no oh pernah rekoso iya nek ora kleru tahun 2018 2019 oh ngono iya penjenengan yo pernah rekoso mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sakyahene diwenehi rejeki saka Gusti Allah sing turah blawah sing kaya ngene iki ngiras pantes syukuran kangge srana nyenengke wong pirang-pirang dalam rangka ngunduh temanten. Oh, ngono ah. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhadi mbiyen ya tau rekoso. Ngerti, aku mau sore jagongan karo Pak Marsis mantan lurah Babatan. Oh. Aku diceritani beliaunya iki pancen ya piyayi sing tanggung jawab, piyayi sing cokat cakut rengginas trampil. Ya ora kendho ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Wah. Luar biasa ya, luar biasa kena nggih contoh. Ya jal wayangan kaya ngene entek pirang atus yuta no. Oh, ngono iya. Urung ndek ingi campur sari, nggih nginane ya campur sari ya. Dadi su ki digawe sugihe ora dinggo dhewe, ning sugihe kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa piguna tumrap wong akeh. Oh, ngono ah. Bekasane tegese H kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Faturosi. Oh, ngono ah. Iya ya, heeh. Harapan kedepannya kuwi ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra penjane Pak Suhadi sapa Ibu Atik Rusliani. Oh, ngono ah. Iya, heeh. Di iki tegese apa? Di tegese dina iki minangka bukti bahwasannya panjenengane Pak Suhadi saha Bu Atik tresna kelawan putrane ditanggapke wayang kang sarta ditanggapke campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah iya Suhadi iki tegese kuwi heeh nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Pak Suhadi kok sik ta. A ki apa, T ki apa, I ki apa, K ki apa. A kuwi tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, ngono insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi A. Heeh. Terus T tegese apa? T taat aturaning agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, ngono ah. I kuwi tegese I insyaallah bakal barokah, bisa slamet donyane, slamet akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sing kare dhewe K kuwi tegese apa? Kudu komplit. K kuwi tegese keluarga yang diutamakan. Bagaimanapun juga panjenengane yo ngasta dadi pegawe wong nyatane SPD ning keluarga yang diutamakan gula wentah marang putrane Mas Rema Sefri Faturosi kang sarta lumadi kelawan penjane Pak Suhadi nyatane dadi sugih mbrewu kaya ngene iki. Wo ngono ah. Suhadi iki tegese kuwi, Atik iki tegese kuwi. Heeh. Aku ndek iki ning Boyolali ya ngono. Jenenge sing nanggap iki tak werdekne apike. Lek dalang cerdas angel lho nduk ngene iki. Ya. Saking senenge sing di omah jenenge tak jlentrehke tak tegeske. Kuwi limbukan iki munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi ning Boyolali ning kene mbuh. Lah ya. Ngono ha lah ya. Ya. Ngesake dawuh nek perkara dhuwit aja kuwatir. Paribasane duwite Pak Suhadi ki ora enek nomor serine tegese duwite pirang-pirang. Heeh, upil apa nanggap Niken Salindri? Upil apa nanggap Dwija Laras Indonesia? Ya. Ngono ya, yo. Heeh, mula didongake.
Temanten sekalian, ya Mas Rema, Sefri, Faturozi, ya. Sing wis jauh kelawan Mbak Yulia, Rizka, Dwi Atmawati, putra saka panjenengane Bapak Dr. Andes Sumarji, so ibu daerah Hajah Sri Supraptini, ya sing lenggahe ana ing Jalan Lurah Suro Darmo nomor 27 Nganjuk Jawa Timur, ya. Lek lelumban ing reh babakan kekeluargaan iki muga-muga pikantuk wahyune jodoh wiwit saiki nganti sak lami-laminipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pelok ya pelok ya ngestake dawuh lan donga marang purbane Gusti Kang Maha Nasa muga-muga bebrayane menjane Mas Rema kelawan Mbak Yulia ya entuk berkahing Gusti Allah Subhanahu wa taala dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah fidine kata akhirah, bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku, lan bisa dadi asrana ingkang pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra kakung sing soleh, putra putri sing solekah, wekasane bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kang sarta simbah kakung lan mbah putri ya piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa nikmal wakil nikmal maula nikmal nasir wala quwwata illa billahil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang betulung marang aku ora ana daya linangku kejaba saking Allah kang maha agung. Sadolaraku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesambahanku rintan lan kalah mangling mang waktu kanggo mbrasa bongkar lan nafsu. Aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu ringan lan lalu mong limang waktu kanggo mrasa bongkar lan nafsu.
sesembahanmu rinten lan dalu mung limang waktu kanggo brasta mungkar lan nafsu kanggo temanten saha penjane Bapak Suhadi saha Ibu Atik sak brayat wis diaturake nek iki mung karek seneng-seneng. Oh ngono merga bintang tamune selain anak wedok Niken Salindri juga ana Mas Komet karo Mas Dodok. Oh ngono kudu bisa membagi waktu. Oh iya ngestoke dawuh iki mau ketemu kelawan pepunden ana ing Babatan ya yo Mbah Lurah mantan ya jagongan karo aku ya iki mah ya WA karo aku wis kelakon foto karo anak wedok Niken Salindri iki nyuwun lagon sesideman ya uga Majaka Pilang Kenceng ya kepareng rawuh ya uga panjenengane Mas Antawa Pak Yatno saka ing Klumpit Madiun iki mau ya kepareng tindak merepeki awake dhewe sing intine memastikan tanggal. Oh ngono insyaallah mengko tanggal 1 September awake dhewe supaya bersih desa ana ing Klumpit. Oh ngono Madiun Sawan. Ya langsung dikei panjer 5 juta ki mau. Oh ngono karo panitia desa Klumpit. Insyaallah ketemu engko tanggal 1 September 5 yuta. Lumayan alhamdulillah disangoni karo wong Klumpit lumayan ki engko bar wayangan iso nggih dolan ning Gunung Bathok. Wah ngono. Ya ayo ngaturke hiburan ya ngaturke hiburan ya bersama kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Oh ngono ngestoke dawuh. Ya Mas Komet karo Mas Dodok diaturi tindak panggung luwih dhisikno. Lan nyuwun pangapura nyuk rada kedawan nggon limbukan. Oh ngono merga Mas Komet karo Mas Dodok kuwi biasane nggon limbukan tok mula limbukane didawake. Sadurunge men ora ndadake gelo. Cuwa penggale para pandemen budaya utawa wayang kulit diaturke luwih dhisik. Oh ngono. Kok limbukane tek dawa men. Lah iya. Ngono ya ya. Awake dhewe dawa ya iso ndek ya iso. Ya gandeng pelawake iki biasane iki nggon limbukan tok ya rada didawake. Engko lek kecendaan mesakne penjane Pak Suhadi saha Bu Atik sing bayar. Oh ngono ya Mas Dodok Mas Komet diaturi tindak panggung. Ayo kanca ning gisik gembira. Matur sembah nuwun Pak Dargo saha Ibu. Ing kandangan ing kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Ugi sampun kepareng rawuh. Pak Dargo Kos saha Ibu.
Alhamdulillah wa syukurilah.